Yo, emang iye. Emang jalan. Jalan. Ada yo. Hilang golek nek. Mana matamu? Mana matamu?
Tunggu sing banget. Tabu. Tahu. Oh, siapa kamu? Ayo. Urusan ngomongku.
Aku lo jadi sak dengan pelakuan. Anak orang ini sekolah kalau bola. Maju. Aku sudah orang kampung baik. Aku bisa ke. Sopo sing bakal menerima. Manfaatnya aku tahu. Rasa akan ucap. Kan lo tentang dengan paman gue. Maju.
Lele yo lawanan wong nonton sing ayu-ayu. Ning kene sing ono wong aku. Yen aku madhep sak ngarepmu. Lho kok men? Ning pengarapan kowe bakal lol-lol dene aku tak kemanas. Setan
Aku ra roh arek. Saiki nganggur jimat. Papi. Golo-golo kene anu sama. Iki mangabure badak. Kurang masuk kan sampai lagi. Masuk lho. Arek nyokoki. Katoke api kok. Jebule ireng. Tangan urus ke depan. Sing cilik. Api kok gak terus. Ayo, jawab dulu. Kowe iki mati. Iki mah katone sapa kok ngomong. Ngawur. Iki tuku ning pasar kulon. Pasar di Soko Asoka. Asuka ono lho. Pasar kulon iki lho. Kowe iki mampir apa ngomongnya goblok. Kes. Cuwilang tong, cuwilang sing pikang suwang. Pikange sapa sing suwek? Pikange bojoku. Pikang apa? Pikang suwang. Pikang suwe obat gudik kok. Ayo, genah, genah, joles genah. Musik. Kae iso. Der. Musik.